istilahnipun satuan giying. Ngaten, terus lusan to ning jilu, parpuruke ngaler ngilen tapi menika genjing dipun seranani lumantaranipun napa? Boyong. Ngaten. Terus ngaler ngilen tasik saged disaranani. Seranani srananipun ngaten. Sakderenge nglajengaken mirsani video sajangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Dipun mawatosipun Mas. Alhamdulillah angsal pangestunipun sedulur sedaya. Tasik pinaringan rahayu selamat sedayanipun. Monggo disapa kagem rencang-rencang rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dateng kang kagungan kapitayan lintu rahayu sagung dumati. Mugi Gusti tansah berkahi dateng sesaminipun pagesangan. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billah. Dumateng para pandemen sedayane kemawon, sumangga kita sami tansah mujo kelawan muji syukur dateng arsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos wonten ing pletheking dinten Rebo Kliwon taning Budha Kasih Surya kaping 21 Candra kaping 12 Warsa 2020 Wuku Pahang wulan Mulud. Sumangga kita sami nuwun dhateng inayomane Gusti ingkang murbeng dat mugi-mugi kita penyan sami tansah pikantuk kaberkahaning Gusti, pikantuk welas asihing Gusti sehingga saged ngadepi menapa pacoban ingkang sampun pinaringaken dening Gusti ingkang arupi pagebluk menika. Semugi-mugi keluarga kita tansah kaindharana saking pancabaya menika. Nembah nuwun. Ngeten Mbah, kula wingi niku angsal pertanyaan saking rencang-rencang pandemen. Nggih. Lah niki niku pertanyaane ngeten Mbah. Napa nggih namine? Wawaler utawi sesuatu yang kan dipun hindari teng Jawa Mbak Ji. Damel manten Mbak Ji. Rasane angsal karahayon ngoten. Biasane kan wonten niku ingkang napa nggih dipun wastani mboten saged damel manten, napa neptune, napa arahe ngoten. Napa wulane lan sak pitunggalipun ngaten nggih. Nggih. Sakderengipun kepareng matur nyadong duka nyuwun pangapunten nggih Om Raka. Mbok bilih enten atur kawula ingkang kirang nuju prodanganipun penggalih dateng sanak kadang sedayanipun. Perlu kawin kula aturaken mboten kok ateges mboten kenging mboten. Nanging kenging ning kedah dipun seranani. Bab rimbakipun paitungan Jawi taning paugaran Jawi kagem mala kramekaken Kang Putra. Menika wonten dinten ingkang mboten kantuk tai satuan ingkang mboten kantuk menika ingkang ateges satuan giying. Ingkang giying ingkang mboten pikantuk menika ingkang napa to? Perlu dipun jabaraken nggih. Ingkang satuan giying ingkang mboten kantuk menika dinten kelahiranipun Selasa Wage kalih Kamis Pahing satuan 4/4. Niku mboten kenging dipun seranani. Bebasanipun niku istilahnipun sras-srahane kebo gerang. Kebo gerang menika ibaratipun tiang sepuh pupus yuswa utawi tinggal. Dados pedhot menika wonten tigang perkawis. Siji pedhot nyawane, loro pedhot lek omah-omah, telu pedhot rejekine. Menika ngaten. Gene geying ingkang sak lintu-lintunipun menika kenging. Kenging disaranani. Kenging. Dados senajan to wage karo paing pokoke mboten Selasa Wage kalih Kamis Pahing menika kenging disaranani. Saranane napa? Sedakoan mbangun nikah. Setiap tahun. Nggih. Dadi istilahnipun asodakotul idak liili balak. Setengah saking sedakoan kena dinggih nolak balak lumantaranipun slametan ingkang kados mekaten menika awake dhewe golek sarana supaya slamet menika ngaten niku mawi satuan giying. Enten malih sing boten kantuk niku dos pundi? Lusan utawa ning jilu
anak barep kalih anak nomor 3. Ini setelah nipun ngaten. Niku nopo? Lusan niku musibahe terus-terusan, silih berganti, rubuh tangi. Ngaten. Lah saumpami lagi. Saumpami nopo? Niku kan biasanya tiang niku kesupen lah umpami gadah gadah nopo nggih ngamine gadah dulur ingkang sampun ninggal ngoten lek bayi ngoten niku termasuk lusan nopo mboten bayi nopo sing urip mawon sing dieto bayi menika nggih termasuk tunggil senajan to niku pun mboten wonten menika katetep putra umpami nganu bayi keluron ngoten sami nggih sejati nggih tetep menika ngaten nggih intine saumpami tiang niku nomor kalih nanging gadah barep terus keluron ngoten berarti niku hitungannya nomor 3 nggih ya. Nggih. Menika ngaten. Nggih. Biasane sing sering di pertanyakne lalekne mbak istilah dilirwake malah justru padahal niku sejatosipun nuwun sewu nggih Om. Senaso niku putra tragang istilah nipun mekaten niku malah roh suci. Sebab nopo lare niku mboten kadunungan dosa. Menika ngata. Terus nopo malih mbaji wau kan ingkang sepindah wau. Istilahnipun satuan geying. Satuan geying. Ngaten. Terus lusan to ning jilu parpuruke ngaler ngilen tapi menika geying dipun seranani lumantaranipun nopo boyong. Ngaten. Terus lek ngaler ngilen tasik saged disaranani. Seranani sarananipun ngaten. Etan kali kulon kali geying. Adep-adepan kebobrik kenging carane pripun sing mantu salah sitok iku ora bisa nah no, nemu anak okay. Berarti lek mboten kenging wau berarti asline mboten kenging tapi saged disaranani menika ngaten nggih okay. Ngalen-ngilen niku kok mboten kenging niku teng napa Mbak Si lek riyen saking cerita-cerita piyantun kakung kok palakrama puruke ngaler-ngilen okay. Meniku rendah jurite podo kalih nuwun sewu nyuwek kembening putri Kediri utawi sigar kinupat utawa dandang anguk-anguk menika ngaten Om. Niku resipune napa Mbak Ji? Sedaya menika ajek enek sebab akibat. Tiang menika kok ibarating perkrama puruke ngalor ngulon niku nuwun sewu nggih. Biasanipun niko istilahnipun pisah meniko mboten tutuk anggening omah-omah niku lek pedot ngoten lek mboten ngoten pedot rejeki sing baku mergo napa rendah jurite mboten kok masalah niki masalah istilahipun pedot nyawani mboten ning ngaten meniko mergo sarananipun saranipun ampreh mboten puruke ngaler ngulen saderengipun ijab menika kedah boyong golek omah sing parane sak kulone calon moro sepuhipun walaupun niku namung sedinten pas ijaban niku nggih dadi pomo dinggi lampah wayang padha kalih Semar boyong golek slamet sarana menika ngaten niku mawi bab rimbake puruke ngalor ngulon lan sak pitunggalen lek ulane ingkang kirang prayogi ora kok ora oleh mboten kurang apik niki ni siji sura selo mulut lajeng poso sekawan nggih nggih menika ngaten niku wonten alasan-alasanipun mboten wonten pripun dados istilahnipun lek selo toling selo selaning selo kuwi awake dhewe iki nuwun sewu lek digawe duwe gawe utawa ning palakrama ta ning dhaupaken kang putra musibahe silih berganti. Nggih. Lah lek sura ta ning galengan taun ta ning waleran niku nuwun sewu sengkala gedhe. Mulut menika nuwun sewu senajan ta niku dina lairing Kanjeng Nabi tapi niku nas nabi. Niku biasanipun nuwun sewu niku lek kagem istrahipun molokramen kang putra menika biasanipun sasrahipun kebu gerang mati iso uga mantene dhewe ngoten nggih tati nggih
sasi mulut lebih baik dihindari. Senoso enten sing gudel bingung lek pun gua ajang bar tanggal kali pelas mulut niko kantuk ning timbang biroso was was. Berarti aslinya angsal setelah tanggal 12 mau mulut meniko ngaten. Terus napa malih mbah Ciro? Poso. Poso meniko ngeten. Niku ngeten. Siam niku lek kagem bab rimbahipun ndhaupaken Kang Putra niku lek waget aja sebab siji wong jenyok meneng kok dinggi ngaten. Oh, padha karo awake dhewe iki nuwun sewu wajib endita senajan to kuwi para-para paribasane rabi kuwi ya wajib. Tapi ulan siam niku kirang prayogi istirahatkan ngaten. Terus baji ingkang jenengan wastani adep-adepan wau pripun? Kebobrik. Niku nuwun sewu. Nyapa to kok suci muni kebobrik kuwi kenek disranani. Sranane piye? Ora usah bisanan nemu anak. Dadi sing mantu salah setunggil. Ngaten. Jejer wuwung. Riyen lek kebobrik niku riyen nganune napa Mbah Ji? Wewaleranipun. Wewaleranipun nuwun sewu. Niku lek lek ibarat yang dilanggar biasane dadi lan wuto. Wuto nggih. Menika ngaten. Terus wau nggih, pedhot pati, pedhot rezeki, kalih pedhot lek omah-omah. Oh nggih, pedhot hubungan iku. Istilahipun ngaten. Cerai ngoten nggih. Istilahipun ngaten. Sing baku niku mengke nggih kenek disranani kebubrik ben gak bisanan sing mantu salah, salah setunggal juga. Tapi enten seronone lho nggih Mas nuwun sewu bocah kuwi pokoke gak nunggal nusu utawa mukrim sebab napa kok biyen iki wong Jawa muni kebubrik jejer wong gak entuk jagani tembung saupama lamun to bocah kuwi mang nalika nijik cilik tau di susoni karo wong tuane siji lan sijine jagani sing ora-ora wong biyen niku moh jlentrehke terus diilo-ilo aja rabi kebubrik jejer wuwung lan sak pitunggalanipun menika ngaten. Terus jejer wuwung niku pripun nganune napa de critane riyen? Critanipun niku kok mboten kantuk niku ngeten nggih Om nuwun sewu. Jenenge awake dhewe iki jejer wong niku njagani padha karo wong pikul mayit. Menika ngeten. Ngoten sami kemawon. Mboten istilahipun kebubrik niku sasranipun kebugrang istilah tiyang sepuh. Menika ngaten lek ingkang jejer wong. Mboten ingkang kebubrik nuwun sewu niku ila-ilane wuto. Ning lek ibarating jejer wuwung niku sasrane kebugeran. Jejer wuwung niku berarti mepet. Lah istilahipun ngaten nggih. Pamit dalan nggih dalan. Lah istilah ngoten. Niku nganune pripun lho si saranane? Saged disranani nggih. Saranane nggih nuwun sewu Om. Lek bisanan mboten usah bisanan, sing penting nemu anak. Dadi ya aja nuwun sewu, weh gek gengsi ego, lah aku ya sugih, aku ya pengen mantu. Aja. Kudu ngalah salah. Nggih. Menika ngaten. Dados amprih mboten napa niku kedadosan mantu utawi bisanan. Kronone kok napa nika niku kedadosan ngoten mergo kradang ego aku ya pengen mantu. Lah niku jenenge malih bisanan. Niku bab rimbake kagem mantu-mantu sing mboten kirang prayogi. Mbami lintune lintune dinten iku umpami nganu Mbah Ji napa satuan apa malih sing kirang sae Mbah Ji selain giying satuan ingkang kirang prayogi niku tapi kenging disranani nggih Mas selangkung satuan selangkung nggih niku sranane setiap tahun dinten malam lek niku mboten kok istilahnipun anu mboten pas pendak maleman istilahnipun maleman poso menika kudu mulu maleman kanthi istilahnipun bangun nikah. Menika malah ngaten. Disranani. Nek dimaksud bangun nikah niku pripun, Mbak Ji? Slametan bangun nikah niku ora kok diijabne malih mboten. Dados slametan mutmetri sedakoan lek omah-omah supaya slamet, tentrem, jenjem, ayem. Berarti mboten diijabne malih. Mboten terkecuali lek tiyang niku
ceblok talak. Sampun terjatuh talak. Talak. Niku kedah dipun ijab nikahaken. Jadi anten bintenipun mekaten. Terus Mbak Ji, biasanya kan lek enten tiyang nikah niku lek napa pasti ring-iringan manten terus ngelewati jembatan Mbak Ji. Niku kok beto pitik terus dijolne teng mriku niku wonten filosofine napa? Menika ngaten nggih Mas, istilahnipun langkung jembatan istilahipun etan kali kulon kali dinggih penak-penakan ngoten mawon nggih. Niku pados rono supaya selamat niku istilahnya buang ulung-ulung buak bucal suker. Makane niku sing dilarung cok bakal ini pun dipun larung ayami pun dipun colakan. Mbok menowo lumantaran sing koyok ngoten niku kaseksenan kuwi mang pun nang jabang bayi taning pinenganten iki ben enek sing mengku utawa sing ngeramut lumantar iso dadi tuladan utawa istilahnipun bibit kawit. Menika ngaten. Pitike sing radi cilik ngoten lho iki. Durung ngoten. Niku nyumanggaken lek ulung-ulung identikipun menika lancur, raket tangos sak kepel pokoke lanang. Oh, jago nggih. Nggih. Menika ngaten. Terus lek cok bakal niku wae Mbak Si. Cok bakal lengkap ngoten. Nggih, cok bakal menika lek mawi kawula Mas nuwun sewu, meniku biasanipun dalem tangsul kalih alang-alang kalih janur. Dados adum pros sekawan. Nggih. Wonten anu ne Mbak Ji, wonten filosofi ne Mbak Ji, kados alang-alang kalih janur nggih. Nggih. Dados nuwun sewu, kenapa tokok sing dipun damel nang sampun menika alang-alang, muga-muga den indarno saka pepalang. Oh, nggih nggih. Pepalang utawi alangan nggih. Istilah ngoten. Janur muga-muga anggone mbangun bali semua rumah tangga pinaring ana pepadanging Gusti. Angsal janur. Nggih. Menika ngaten. Terus dipun larung dateng lepen menika. Muga-muga rejekining banyu mili ewadening kaya banyu. Kados lepen sak menika. Istilahnipun ngaten. Terus babagan manten malih niku lek temu siang kalih temu dalu niku wonten perbedaane mboten Mbak? Lek mawi saking kawula nggih Mas nuwun sewu. Niki lek manut pakem nggih. Masalah sangat menika sejatosipun sami. Ning langkung prayogi lek dalu menika sangatipun bibar sidemipun kayon, tapi ngesakne pengiring. Malah jam 12 bengi to, Mas. Istilahnipun ngaten, niku sing sangat ingkang prayogi. Ingkang pakem sakmon. Nggih, ngentosi sidemipun kayon. Niku lek ning lek sakniki butuhe sangate cukup. Nggih. Menyesuaikan. Nggih. Istilahnipun kok ngaten. Lah sangat niku wektu ingkang pripun Mas? Ingkang spesial sangat menika istilahnipun pawi matut miturut paugeran Jawi petungan pakem Jawi kuwi dina sing diijabah. Oh, dina ingkang manjur damel istilahipun laku panuwunan. Muga-muga lumantaran tumapaking dinten toning sangat sing ditemtoki iki Gusti Allah Taala kuwi nurunke wahyuning juduk utawa ning kanugrahaning lek omah-omah. Sangat niku berarti sami kalih sabdo mandi niku nggih. Sabdo dadi. Sabdo dadi. Istilahnipun ngaten. Lah niku bendinten niku wonten sangate Mbak. Lho wonten no Om. Dados Ibrahim nuwun sewu nggih. Niki nuwun sewu. Muga-muga catetane tasik. Engko lek aku kok mek syukur jeplake lho kowe kok syukur omong ji ngaten. Niki nuwun sewu. Dados bab rimbakipun sangat manten menika wonten aturan-aturanipun. Contonipun ngeten ndak menika nuwun sewu. Niki nuwun sewu nggih sak derengipun. Nah. Upami akad menika dumapaking dinten tabuh sak menten ngantos sak menten-menten. Saged diwedharne Mbak. Lho, monggo. Nggih, monggo. Niki nuwun sewu. Bab rimbakipun sangat temuning manten. Upaminipun menika ngaten. Tabuh 6 akad menika lek titik ngeten niku rejeki. Menika palangan, menika kosong, menika rejeki. Menika palangan, menika rejeki, menika selamat. Ngantos sak pitunggalanipun ngaten. Lah niku ingkang pakem ndamel ngaten. Lah niki nggih ngaten sami kemawon.
Niki bab rimbahipun sangat. Dados jam antaraning ku temune jam piro? Jam sakmene ngantos jam sakmenten. Oh, nggih. Berarti niki jam 6 ngantos jam 6 malih. Nggih, istilah nipun ngaten. Niki pami antarake jam meten, nika kenging, niki kenging. Jam sakmenten ngaten niki menika ngaten. Dan niki mau dihubungi kan nggih ngaten. Niki kan 0 niku kosong. Kosong niku pripun maksudipun? Niku upama dingge wong anu nuwun sewu, upama wong mlaku kadang nuwun sewu ndelok saurunge jik Joko nyambut gawe obah saobah nyandung rezeki nyapa to bar dadi manten kok ngaten. Ndak, mriku ngaten. Lek Palang niku sing mboten angsal wong e jane. Niku ngeten. Dibarengipun nyapa bar panggih manten kadang enek rasa cilaka lan sak pitunggalanipun. Krantene menika ngaten. Nggih. Lek sing niku Mbah Ji sing titik 5 niku sing sangate nggih, sing angsal nggih berarti. Nggih. Menika bab rimbakipun kagem istilahnipun tata cara panggih manten. Menika ngaten. Nggih, Mbak Ji. Nggih. Terus wonten malih mboten Mbak Ji terkait napa nggih? Manten sing mboten angsal utawi sing waler niku Mbak Ji. Dalam arti napa, Om? Kados mau kan ngalir ngilen buat nangsal terus okay. Arah niku nopo mawon mbak sisim buat nangsal nopo nomong ngalir ngilen niku lengkang prayogi nuwun sewu desa niku duwe sirikan piyambak. Oh, ngaten yeah. Umpaminipun contoh pule kalih ndawung niku jenenge dandang anguk-anguk. Oh nggih ngoten. Oh nggih berarti wonten sirikane piyambak. Nggih setiap dusun menika wonten istilahnipun sirikan niku ngaten. Lek arah-arah namung niku nggih, Mbak Ji, ngaler-ngilen. Ngaler-ngilen. Sing ingkang dipun pakemaken dhateng istilahe paugeran, pakem Jawi. Terus lek paling sae, Mbak Ji, ngaler-ngilen niku kan mboten angsal utawi lek saged mboten ngoten nggih. Lek paling sae. Kagem piantun kakung prayoginipun menika purukipun ngetan nyumanggaaken utawi ngidul. Menika ngetan ngidul mboten napa-napa. Nggih. Terus ngidul ngidul nggih mboten napa-napa. Niku ngaten. Tapi sedaya niku mangke malih nggih nyuwun sewu niku nggih didebat malih. Wong bocah kelahiran iki hokine manggone nek endi? Oh, ngaten. Niku nggih ngaten. Niku di sranani nggih wonten lumantaranipun napa sedaya menika enten srananipun. Nggih.